Pancen golek perkutut bareng tak pulut gak duwe buntut. Ana pangunen-unen sing gak kena diturut jare wedok iku swarga nunut neraka katut. Iku pangunen-unen sing kebacut. Swarga iku nok telapake Kanjeng Ibu. Suara rakyat. Ayo Caka Simin. Sejalan karo majune jaman akeh kaum wanita sing
dadi pilot pesawat terbang. Gak ngelarang dolor dadi wanita karir, tapi rumah tangga kudu dipikir. Ojo saben dina kerjane mau mondar mandir, akhire rumah tanggane sing kocar kebutuhane anak dolor dudu mung sandang pangan, tapi anak uga butuh kasih sayang. Tingkah laku sak bendinane anak perlu pengawasan, supaya ojo dadi anak sing brandalan. Zaman saiki dulur, zaman emansipasi sing diperjuangno karo Ibu kita Kartini. Semangat Kartini, ayo podo diwarisi, supaya wanita bisa tetep dihargai. Ayo Cak Bambang tarik bopake iki mono jale jula-juli dangdut, ono sing ngarani jare jula-juli disco, dijogeti sikile mendat-mendat ning dirasano hati tenang melamun. Oh Dinda Suwitaku, ingat beta riwayatnya, waktu kita bertemu. Hati rindu berduri, sayang tidak tersampai. Ingat beta riwayatnya, mendong peteng kula Madura cekap semanten hidungan. Ditinggal awe-awe ledok RRI kancane dhewe. Truk RRI kancane dhewe. Tanggapane Wo murah dhewe. murah dhewe ya. Iya. Pira sih isuk situk awan situk Nah. bengi situk. Ya, Kayak ngombe obat. Ya kayak nguntil pal. Alah wong gak ngentekno galengan mujur ngaler ae. Ya Kusnan. Tadi kalau ngrungokne kidungane Cak Pendik tadi membawa tema yang luar biasa. Wah temenan, aku percaya. Kecepatan April kira, April. Iya.
April Biyen. termasuk eling zamane perjuangane Ibu Kita Kartini. Jane sak temene sapa sih jenenge Ibu Kartini sing sak temene? Bisa peluru. Ibu Kita Kartini ku jenenge asline Harum. Kok iso harum sih? Ya apa? Lah ya apa? Sampeyan rungokno lagune ta? Ya apa lagune lah? Ibu Kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Loh Lho kan iya beneran nih. Kok nyanyi aja ngawur Nur Hadi lho bahaya. Beliau adalah salah satu tokoh nasional kita Betul. yang memperjuangkan hak-hak Betul. dan derajatnya kaum wanita. Wanita. Jare emansipasi ya. Lah apa sih pasti deman? Ya, mereka itu kalau tidak ada salah satunya tidak ada beliau mungkin Karena pelopore, bisa, atau perempuan-perempuan Ya. di Indonesia itu Buduk apa? Buduk apa gak sekolah? sampai sekarang tidak mencapai pada taraf hidup sing koyo ngene iki. Betul. akhirnya kejebak ke sumur, kasur, dapur. Dapur. Ketika- Buktine kenyataane saiki lanang wedok sifatnya padha ae. Kok sifatnya padha ya Pak? Maksudnya kok sih maksudnya Kedudukannya derajate- sama, derajate padha. wanita dan pria sama. Artinya gini. Buktine wong lanang dadi presiden, Ya. wong wedok ya bisa dadi Presiden. Mungkin itu bisa saya katakan tidak hanya derajat tapi apa hak dan kewajibannya ya lah, wis setara. Ya jadi tidak memandang iku lanang atau wedok karena secara hak punya hak yang masing-masing. Iya dah. Ya. Foto angel aku ngomong. Nek wong lanang iku mampu iso dadi pemimpin, wong wedok ya iso. Bisa. Pemimpin rumah tangga biasanya lanang toh. Iya. Tapi keluarganya insya pemimpin rumah tangga wong wedok. Wedok ya bibik rondo kabeh. Makanya biasanya sing ngomong jare wong wedok iku surga nunut neraka katut. Mulane ngarep malah ono. Nangkep panjen golek berkutut bareng tak pulut gak dibuntut. Nah. terus. Ono pangunan-unan sing gak kena diturut, jarang wedok iku surga nunut neraka katut. Menurut Riko ya apa? Ya kaya cocok. Oh. Nek kaya zaman saiki kan wis gak ono perbedaan antarane wong wedok dan wong lanang. Iya. Ibaratnya kapal terbang iku lho. Iya. Kan ngono. Ya apa kapal terbang ya? Wong wong wedok sayap kiri, Iya. wong lanang sayap kanan. Terbang bersama menuju ke arah Bahagia. kebahagiaan. Iku lek kapal terbang, mana kapal selam. Insap iki sing ngerti. Ya sing wedok selulup, sing lanang selulup. Ya sing lanang selulup, sing wedok diancuk-ancuk. Oh niku nek ngomong ya aja ngono. Peristiwa Ya, pada Termasuk KDRT ku. peristiwa yang terjadi di media massa atau di media sosial ya kayak nang TikTok ku ya. Ya. Tuh, sing lanang nyambut gawe nguli sembarang sing wedok TikTok. Nah. HP-an tok Ini ae. jari cak kasih ngene. Lho, delokan ngene iki wong lanang nyebut gawe dewangi gegering gilap. Dewangi sikile digawe ndah digawe sikil. Wong wedok HP-an ae kasih men iku biasa. Ngono iku nek ditakoni, "Oh malah apa ae? Repot aku Cak. Sibuk aku Cak. Sibuk Iya. HP-an." kebetulan hari ini kita kedatangan Kasimin karo sapa? Aris. pelawak masa depan. Arek nom gelem. Iya. Termasuk pelawak muda iki. Iya. Loh, apa sih aku lah ya pelawak muda? Muda apa? Muda Oh niku mudah-mudahan panjang Panjang. umur. Amin. Selain iku nek kudanan diri muda greges. Riz kene Riz, kene Riz, saya Riz, kene Riz. Riz kan Halo, Cak kan Riz. kan Rene mah gak udah deler ini. Halo. Oh, iki tak Cak Ari. Iki Cak Kasimin. Oh, iki Cak Kasimin. Iya. Adine Kasiman. Iki Kasimin iki sing wah. Sing apa iku cagake Wonokrama biyen. oh, iki sing duwe sing duwe dijaga ya. Lho, kuat tak cagake sampe. sing duwe setrum iki saya Indonesia iki. Saiki cagake dadi jembatan. Tak insya pokoknya Riko misalnya kabel-kabel konslet ngomong Cak Kasimin. Kasimin. Benar no kabel karo ngidung deh. Si Cak Kasimin iku wong lodrok apa teknisi. Nah, Ya, saiki teknisi ludruk. Iki seorang pemuda yang sungguh talentanya luar biasa. Ya, wis iso ngidung. Ya. Wis iso pelawak. Ya. Aja didol lucu ndak tapi
apa niatnya untuk belajar, Ya, betul. murid-murid dan mengembangkan. Semangatnya untuk melestarikan seni budaya iki ya Di lu samping dek dihargai. iku ngeludruk iki termasuk apa ngarane ngropel. Ngropel iku dak. Ngropel iku pindah maneh ngono. Kalau Raja tak- Ropel. Raja ropel. Kalau tak amati Saiki nang ambek TikTok-e. Dadi maintenan. Oh, mainten. Oh. Ya tak amati nang TikTok itu sudah ada kemajuan, hitungannya sudah kekinian. Ya, betul. Jadi ya inilah yang kita harapkan. Ya menyesuaikan terutama bulan poso iki kidungane poso. Bolak-balik wis Update anjine. situasi yang terjadi di lingkungan, ya. Ya. Jadi Kak Nyun Sewu tidak hanya mengulang-ulang sing Ya. tempo Riz, dulu. kene ngomong lho, Riz. Ngomong Riz. Kon ngomong dah. Nah, iki lho, Ada iki cicit-cicit, sik, Riz. Iki perlu kader generasi penerus ludruk iya. Babalan iki gelandang masih jauh. Oh, kok kadang masih Mas? Aku takon durung ngejawab, Riz. Aku takon durung ngejawab. Iya. Kan mau perlu deler. Nah, cuma sing ngene lho, sing kita Deler saiki mimpen ludruk. kita khawatirkan dan kita berharap tidak begitu. Saiki belajar kaya ya engko bareng wis dadi terus ngentol bayarane langgang terus gak gelem Ya dijak. biasa talah nek sak atase ngono aja di gumuni. Aja mikir duit, Riz. Karir dulu, prestasi dulu. Pokoknya duit mburi-mburi. Dening wis pinter, prestasi semenanja sih durung dibayari kebacut. Oh ngoten nggih. Iya. Kalau gak mikir duit ya. Iya. Oh mboten. Nah, iya nih oleh bayaran kan aku ae. Lho, men iki kasih men Kasih. cocok wis. Tak Jan- marah tok ngidul. Jare capek dik gak mikir duit tapi arep-arep. Wis ana paribasan iku apa? Sak lembar godhonge karo, ayo sing sabar momong moro tuwa. Ayo sabar lan limo. Nah, sing penting saiki awake dhewe siaran ajeg iki kan diarep-arep karo Abah Cipto. Gua mampir Oleh. Arepe pulang kampung. mampir Mandalika gua. Ya, Abah pulang kampung Sidoarjo, awake dhewe rono nang NTT. Lah gak ketemu, Cak. Gampang sih. Cuma iki ana kabar. Ini kan Bapak Rioyo kan kurang wis 2 mingguan lah. Ya, iki ana dari Dinas Perhubungan memberitahukan kepada kita semua Harus balik. siapapun yang mau ke Trenggalek atau ke Pacitan ojo pisan-pisan lewat Suramadu, jangan sekali-kali ya. Cak. Ngono. Karena hubungannya kan jalur Cak. Dirungok-rungokno ta memberapa. Ya jelas. Gak usah sampean kandhani. Lho tapi jariku gak apa-apa. Bah kate lewat kono lewat itu gak apa-apa wong iki ya jalan-jalane pemerintah Indonesia. Oh, padha dene. Ya gak apa-apa. Sing penting tetep ana semboyane. Iya. Man kan tetep kudu duwe semboyan. Engko dhisik aku tak nang bawa pakai sik rek. Bapak aku karo ibuku ku pendengar setia ono. Karo Bunani Seger biyen yo pemain ludruk ya kebantu-bantu biyen. Saiki sik ngrungokno terus. Bu Sumiati ngono ngene. Niku gak Di tau Laban absen. niku. Iya aja lali. Aja lali ya, Ya. semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya. Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Kembang Katresnan. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan Pak Manto dipun lampahaken Cak Hengki. Ning Ami Sanjaya dalu niki dados Bu Rani. Ning Dinda dalu niki maragani dados Retno. Ranti dipun lampahaken ning Adis. Cak Sabil dalu niki dados Firman. Pak Deso dening Cak Pendi. Mbok Deso ning Purbandari. Sopir Cak Kusnan. Cak Insap dalu niki maragani tukang becak. Cak ning giaran Ludruk dalu menika makarya sami kalian mahasiswa UINSA Surabaya wonten ugi mahasiswa Universitas Trunojoyo Madura. Giaran Ludruk dalu niki kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Pengarah acara ning Ami Sanjaya, operator Cak Bambang kalian Cak Isnan. Koordinator karawitan Cak Trio Umarwanto. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Rasane lek sampean mrene dalem koyo ya apa maknya sunat. Ya napa? Nah, ya napa ngene. Dik. Keadaan taman sing
akeh kembang, banyak bunga bermekar. Suweger. Aku takon barek Ranti. Ranti seneng dolen ning taman kene apa dolen mlaku-mlaku ning mall? Sembarang sih Mas, pokoknya karo sampean iku aku seneng. Ngono ya. Nandi-nandi ae yo. Ketok seneng pokok ana sampean. Ngono ta. Umpama nek dolen ning mall terus ana pagen sing apik-apik, model terbaru yang kekinian, kira-kira sampean ya apa? Pengen ditumbasne apa gak? Yo. Ojo lah mikir. Iki aku ngetes, gak ngetes gak. Cuma pengen roh kenteke atine sampeyan karo pemikiran sampeyan tak jak dolen, umpamane dolen ning mall kadangan ana sih arek tak dijak dolen ning mall kabeh didudingi. Kabeh Mas aku tumbasno iku, Mas aku kepengin iki. Nah iki aku coba takon barek Ranti, pacarku sing paling tak tresnani. Ya apa? Gak usah sungkan, Dik, gak usah sungkan. Yo nek ditumbasno yo gelem Mas, nek gak yo gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak maksa. Yo gak maksa Mas. Nah terus iki mau saya bertemu di taman yang menurut aku sangat indah. Aku indah berharap banget. di kota ini, di mana-mana pun ada taman yang bermekaran bunganya seperti juga hatiku terhadap dirimu Ranti. Ya apa. Ketepaan iki kan gak ono wong ya, sepi ya iki mau ya. Ya apa suasana taman kayak ini menurut sampean ya apa? Gak usah guyang-guyu kok adik mesam-mesem. Aku takon iki pergot saking tulus hatiku nang Ranti. Ngono. Sampean ngerayune ngene mekno aku tok kan. Ya Kok apa, nang Dik? nak atine sampean ki ana sing liyane. Setalah. Kok moro-moro ngomong ngono ya apa sih? Padahal mau jare tresnane Ranti gak ana wong lanang liya sak liyane aku ya. Sak liyane Firman. Lah kok moro apa sampean mau ndelok klebate arek lanang barek arek wedok loro iku terus sampean duwe rasa curiga barek aku? Gak usah mesam-mesem, gak usah rojok merengut. Aku njaluk kejujuranmu. Nek sampean ngomong ngono, kira-kira apa sing sampean pikirne kok moro-moro takon Mas Firman, kira-kira cintane Mas Firman gak nang Ranti tok ta? Ngono sih karepmu? Nang sampean iku mau lho. Mari ngomong mbek arek wedok sapa? Hah? Sampean iku mau bukane mari omong-omongan mbek arek wedok. Ranti. Loh, Kon lo ditunggoki mbak ibu dek oma, bang dek kene, diangen-angen mbak ibu. Dikongkon tuku apa njajal? Kongkon tuku sabun pirang-pirang jam. Malah pacaran dek kene, ayo udah mulai. masa sih ibu ngomong aku? Kon makan dititip kon tuku sabun. Wis Retno. mulai kon diangen-angen mbak ibu lo. Retno, Nggih mas. iki lek termasuk dulur sampean sih. Nggih. Ya iki pancen kebetulan aku ketemu barek Ranti terus tak jak istirahat Tapi sementara. nanti anjen koyo ngono mas, lek dikongkoni gak ndang-ndang. Ya Kamu mungkin. ya Sera. Ya wis Mas, aku pamit ya. Ranti, Ya wis aku pamit sih dikongkon ibu ngene. hati-hati ya, Ranti ya. Ya. Loh, ya apa sih rek? Kok sakno? Mas Firman, Iya Retno apa? aku nekatene ngomong lah mbek sampean. Ngomong apa Pak? Mau bolak-balik ngomong angger ketemu aku ngomong lek kate ngomong. Ketemune kate ngomong. Ndak kate ngomong apa sih? Aku loh. Aslinya loh, aku ambek Ranti lah yo, ayu aku sih mas. Ya apa, Dik? Aslinya aku mbek sampean lah yo, ayu aku. Rumah sama aku wong wedok. Ngono kok iso. Asline aku kambek no Ranti lah yo, ayu aku sih. Monggo ngaku menurut aku. Iya. Wong wedok iku ayu gak didelok teko blegere utawa teko fisike. Dan senajan ayu nyundul langit tapi lek pribadine gak menyesuaikan barek apa iku wajahe yo berarti ayu sing tanpa guna. Alah wong no Ranti trepes kayak ngono, kayak aku ngene lho Mas Mlohai. Iya. Lek didelok teko blegere utawa casing-e yo pancen nyun sewu ayu sampean. Lah iya, wis ta lah Mas, aku ki seneng lho karo sampean. Ya apa, Dik? Aku aslinya seneng kambek sampean. Balanane pisan, Kas.
Aku seneng Mas. Ya ambek matur suwun. sampean. Iya. Matur suwun dening apa sampean seneng barek Mas Firman. Tapi seneng lah ya mergo kekancan utawa paling ndak seduluran awake dhewe antarane Retno barek Mas Firman nak ngono sih. Iya, tapi no aku aslinya pengennya saman pacaran kambek aku ae. Ya apa? Saman pacaran kambek aku ae. Loh, Gak usah mbak Ranti ku apa sih? Engko ngono tok kok. Retno. Ya, Ranti ku lek termasuk sedulur sih barek awakmu ya. Lan maneh kon nek wis seru, Ranti karo Mas Firman nek wis suwe sih nyambung apa sing jarane arek saiki pacaran utawa Mas. ya iku pacaran. Mas. Mesine awakmu ngerti sih. Lah terus saiki moro-moro Tapi, Retno Mas. ngomong duwe rasa seneng ambek Mas Firman nek senenge sarana kekancan atau seduluran gak apa-apa. Tapi lek sampe Retno duwe rasa tresno mergo tresno mencintai, apa gak sampean pikir dhisik? Tapi Mas kan ngerti, aku ki luwih gede timbangane si Ranti. Aku kan mbak, aku yo pengen rapi dhisik, tapi Iya. aku pengen kambek sampean, Mas. Mbak, tapi kan sak temene awakmu kan duduk tunggal kandung, sak kandung karo Ranti. nggih. Ya cuma ae awakmu pernah mbak lak ngono sih. Ngene lho. Ya Retno, tak elingno. Saya cuma mengingatkan ya. Wong lanang gak cuma Mas Firman tok akeh. Ya. Mau aku Mas, aku pengennya sampean. Aku ki tresno kambek sampean iki. Ya apa sih ngene. Engko tak kenal lo barek koncone Mas Firman ana sing jenenge Kasimin, ya. Ana jenenge Aris. Mau gak gelem aku sing liyane. Mau aku pengennya sampean tok Mas Firman pokok. Iya ngene lho, Dik. Ya wis ta, ngene. Yo sementara gak apa-apa ngomong. Ayo kapan-kapan melok Mas Firman dolen-dolen ning koncone akeh koncone Mas Firman sing luwih apik, sing luwih masa depane prospeke luwih apik timbangane Mas Firman. Kasiman iku Kasimin. pendek kaya ngono aku yo gak gelem lah. Aja didelok ndeke, Dik. Tapi cekatane polahe ngono lincah. Kok kon menek tiang listrik lu cepet Dek. Wong awake lemu blembung kaya ngono gak kuat blayu kok lincah Mas iki Ya kok. apa sih mergo durung kulino. Kono tak kenal oleh kancaku sing jenenge Aris iku ya pemuda yang kreatif ya. Aris iku wah TikTok-e ya booming nang ndi-ndi. Wis ta lah, ojo mikir Mas Firman. Mas Firman, aku ki cinta lo kambek sampean. Ya apa sih rek kok gak. Sampean kok gak gelem cinta sih mbak aku. Dik, Retno. Wong tresno iku gak kena dipaksa. Ya. Masa saitik gak ono rasa cinta ndek aku. Umpamane tresno aku saiki. Kon mosok yo trimo sih. Trimo. Alah saya suweng cintamu membesar deh aku Mas, percaya wis. Ya Allah, kok koyo ngene iki ya apa sih? Wis ngene ya. Saiki tak sarana sampean mulya dhisik. Iki mekate nang ndi sih? Ya iku mau marani Ranti sing gak mulai-mulai iku mau golek ambek ibu. Sakjane lek gak cuma marani Ranti sih, awakmu pengen ketemu mbak aku sih. Aku kan kangen ambek sampean Mas. Sampean Retno. gak kangen ta ambek aku? Iya kangen tapi sebagai saudara, sebagai teman, mergo awakmu dulure Ranti lak ngono ah. Ya enggak lah, mergo sampean kan ya pacarku. Wis ngene, Retno. Tak jaluk saiki. Seneng barek Mas Firman sih. Nggih. Saiki mulya dhisik. Oke, mulya. Lah apa Mas? Tresno barek Mas Firman kok gak seneng mbek Mas Firman kok gak? Iya wis aku mantuk. Iya, matur suwun. Bye Mas Firman. Iya. Ya apa sih rek? Mongko Ranti barek Retno lek sedulur senajan to siji bapak. Tapi nyatane Retno iso mengungkapkan isi hatine jare Tresno ambek Firman. Padahal Firman wis gandeng jeneng barek Ranti. Bingung aku. Yes, gak apa-apa. Muga-muga berjalannya waktu Retno iso ngalekno aku. Duwe anak kawan, mbek anakku dhewe.
Aku berusaha supaya anakku iki sok rukun. Masih ya ku anak tiri, ya gak tak anggap kaya anak tiri, tak anggap kaya anakku dhewe. Ya untungnya arekku ya nganut. Selama iki sih tak didik ngene-ngene ya nurut sampe aku. Ya moga-moga sak lawase masih anak tiri sok Jawa mbek aku. Ngene mang metu karo arek wedok-wedok. Ibu, Ya lapo? Ranti wis mantuk ta, Bu? Durung, Gung mantuk. durung. Ya ampun, Ranti ku kok kaya ngono sih, Bu. Bu arek kok gak manut. Apa sih? Iku mau kan tak omong ndang mantuk. Mosok dhek malah iki dek kono pacaran ambek pacarku, Bu. Pacaran Pacarku. nek pacarmu? Maksudmu pacarmu ku ya pacare Ranti? Enggak, Bu, iku pacarku asline kan. Terus Iya. direbut ambek no Ranti. Mosok sih? Oh, Bu sampean kok nggak percaya sih ambek anak. Sawangane areke meneng koyo ngono ternyata ya. Terus mbok tekor ya apa jawabe? Ya wis tak kon ndang mulai digolek ibu. Aku mau mending ngono. Kok ya padahal kan aku ya Bu ya ambek si Mas Firman iki lho Cak saling cinta. Lah kok direbut ambek si Ranti. Ki Ranti ancen uangnya lho bocah iki no janan. Mbok omongi dhek jawab ya apa jarene Ranti nih? Tak kon mulai Bu, gak gelem. Gak gelem Bu tangon mulai. Ayo Ran, ndang mulai Ran dinteni ibu lho. Aku saya pengen dek kene ngono, saya pengen ngono padahal saya pengen dek kono lho kate pacaran lho karo pacarku Ibu. Kan aku juga gelem sih koyo ngono iku. Walah, kok ngono sih arek iku samangane meneng koyo ngono. Kok tibakno yo atine elek. Lah saiki ngene. Saiki wek awakmu wis tegong mek pacarmu. Lah besok tambah dadi opo? Nah kayak ngono iku. Berarti arek iku Tambah ngabut apik nek bojone ngarepe. wong iku. Lah, apik ngarepku tok berarti arek iku. Ya wis meneng engko nek tekan omah tak takonani. Semua angkel atiku ki Bu. Aku awas yo. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Tekon dia awakmu. Tumbas sabun niku mau jare Retno. Sampean iki nitip sabun. Tuku sabun. Heeh. Tuku sabun tuh pirang jam. Tuku sabun tok toko sebelah kan ya ono. Lah apa tuku sabun metu sakmono suwene? Yo kan aku milih sabun sing biasane pean gawe, Bu. Alah alasan awakmu. Sik ngomong jujur ambek ibu. Awakmu kemang mari ketemu sapa? Mari ketemu Mas Firman. Firman iku pacare sapa? Ya pacarku, Bu. Pacarmu apa pacare mbakmu? Pacarku. Pacarmu, pacare mbakmu? Pacarku, Bu. Sing temen ngomong. Bu, Aja mbujukan karo ibu. Bu, masuk aku mbujuki sih Bu koyo ngene Aku iki iki. ndedek awakmu aja mbujukan. Nyatane saiki awakmu wis gede, pinter bojo ibu ya. Firman ku pacare mbakmu, nyatane mbok rebut. Kon wani-wani kon ya. Bujuk ibu ngerebut pacare mbakmu. Kurang ajar yen kon iku, Kurang ajar. Aduh, Bu. Bisa. Aku gak seneng aku dibujuki, gak seneng aku. Aku gak bujuk, Bu. Temenan apane? Saiki lho. Retno lapo meneng-meneng ngomong karo aku koyo ngono. Retno gak mungkin bujuki aku. Nek awakmu iku bener-bener iku ngerebut pacare Retno. Wes saiki ngene, aku gak seneng ya dibujuki, gak seneng aku wis ndedek awakmu apik-apik nyatane awakmu kayak lakamu koyo ngene. Wis mending kon minggat teko omah kene wis. Bu arek koyo ngono diusir ya Bu koyo ngono Wis iki. nyengkriyo. Nyengkriyo. Bu. Joko gabuk tak gabuke nek nyengkri. Tak gabuke. Nyapu. Ayo nyengkri. Aku nek diusir aku nandi, Bu. Wes karo gak ngono dudu urusanku. Di gelandangan, gelandangan bani soalnya jembatan. Dudu urusanku. Ngerti gak? Mau, Bu. Nyengkre. Wis. Belayu bano kon yo. Jengkel aku arek koyo ngono ku. Aduh, jora ngombe nduk. Ibu. Rodok rasane. Aduh. Niki Bu, istighfar Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Bapak. Kok kayaknya kayak panik kan? Iya, Pak. Wis. Apa? Gak enak awakmu? Yo. Loro. Ya loro atiku, Mbak.
Lho Ranti, apa sebabnya? Ya apa nduk diceritakno apa enggak? Lho cerita. Ya apa ya, Bu? Lho kok suto ae, gak apa-apa. Ana kedadian apa? Iki Pak, wis gak kurang-kurang didik anak sampean, Pak ya. Wis tak aku koyo Ranti? aku dhewe. Semua karepno. Iya, Pak. Apa? Pak. Ranti apa sih? Gonta ganti arek lanang, Pak. Esuk ganti mbek iki, sore ganti mbek iki. Bengi ganti mbek iki, udah ganti tak elokno tak kandhani jarene. Gak usah ngurus aku. Napa urusanmu? Kok niku dudu apa-apa aku ngomong ngono, Pak. Kok ngono Bapak Ranti iku? Ranti ku wis wani bantah ngono mak kandhane. Temen ta? Iya, Retno. Sing paling parah Bapak, Iya. pacarku lho direbut ambek Ranti. Aku ibu gak mangkel atiku koyo ngono iku. Sepurane sing akeh, sepurane sing akeh. Engko tak omongane. Lah saiki arek nang ndi? Budal mbok mbek arek lanang, Pak. Wis aku gak boleh ya ngomong ngono, Pak. Aku dilokno, Pak. Kok Ngene, niku ngene. kirim gambale aku dilokno ngono, Pak. Ranti ku sampe mati ngomong ngono. Redek aku, Pak. Iki mang aku. Sabar, Yuk. Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apunten. Kok sajak terus Sinten niku? Nggih, niki ngomong perkara keluarga mawon. Sampeyan sinten? kula Firman, Pak. Niki Firman? lho Bapak, niki lho Kang Mas Firman, niki lho Terus? pacar kula. Oh. Niki. Pacare Retno. Nggih. Ngapunten. Loh, Retno, awakmu kok iso ngomong kaya ngono? Lah dek wau terus Mas Firman pacar kula. Ngapunten Pak nggih, menika salah paham nggih, ngapunten. Lho sing Salah paham piye, Pak? sik. Ya apa sih? Mas Firman Nggih, ngomong sing bener mawon. nggih. Pak, Sampeyan dugi mriki madosi sinten? inggih. Madosi Retno. Derengipun mboten direkno sepurane ya. Aku rene kula mriki madosi Ranti, Pak. Ranti. Nggih. Ranti Ran- menika kula sampun napa menika sampun jalan hubungan nggih istilahipun kula pacaran kalih Ranti. Loh, wis budal mbek wong lanang liya. Sampeyan kalah dhisik. Sik. Pak. Nggih. Sing bener, Bu. Iya, Pak. Iya. Mau laporan sampean jarine Ranti ku ngrebut pacare Retno sing jenenge ya Firman iki. Iya. Kamu kok Firman saiki ngomong kaya ngono sing bener sing ndi iki? Firman, Nggih. jujur ya. Inggih. Sampean pacaran karo Retno apa karo Ranti? Kalian Ranti, Pak. Ranti? Inggih. Bener? Nggih, saestu. Ketemune karo Ranti? Nggih sampun dangu, Pak. Sampun dangu tapi nembe niki mawon kula sowan dateng mriki, Pak. Lah kok Retno ngaku nek awakmu pacare? Ya apa kate tak jelasno ya apa. Jelas dong. Ayo. Nyun jauh nggih, Pak nggih. Iya. Leres kula pacaran kalian Ranti. Heeh. Aning menika Dik Retno menika ngoyak-ngoyak kula kapurih kula putus Ranti lajeng Retno pengin kula dados pacar. Berarti sing rebut Firman niku Retno iki. Mboten Bapak, mboten ngoten. Nggih, Pak, nggih. Retno. Ah, sama. Lah kono. Bu, saiki Ranti nang ndi? Heh? Metu ta metu apa mau usir? Ayo ngomong. Dados Ranti mboten wonten dateng Gak ono nang omah. Loh, Hmm? kula sepadosan jam sakniki wonten mriki, Pak. Ayo nang ndi? Iya tahu sir, Pak. Mau usir? Iya. Ya. Engko urusan pribadi karo aku ya. Dik Firman, Nggih, Pak. melok aku saiki golek Ranti. Makaten, Pak. Ya. Monggo kula dherekaken. Ya, ayo.
Pak.